ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wonten handhapipun pepodo Gusti. Tak trima kanthi lega-legawane tunggale. Ora ya puja pangestuku tanpa nono. Wone nggih sewu kapundi Gusti? Wone nggih Gusti. Hadi dan Dwi Jawara ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk Gusti. Ya tak trima kanthi legawane tunggale. Ora ya puja pangestuku tanpa nono. Wone nggih sewu kapundi Gusti? Nggih Reyang nggih ngoten lho. Ngaturaken bekti lan dheweke lho. Ora ngono kok sira ngono kene. Karo sapa? Kali Ndara Praka Wijaya Kaliman Kalengga. Lho, kok aneh. Apa iki Dewa Pertapan? Nggih nyata-nyata Dewa Pertapan lho. Gak lanang. Cahya-cahyane manter sak dolanan gedhe. Apa iki pendhita dijaga nggih? Nggih niku kanca kula. Wong kanca kula jejer ramah konco-konco anakku konco itu rasa kotak orang itu umari gerong barang aku jadi guyu mergo untuk kira-kira mangun di bangsa ini apa sih kamu demo gimana mau demo Pertapan boneng gitu ini kalau boneng aling-aling ini mengapa yang dados sakdo penjaringan dalam inggih menika asmanipun Dewa Pertapan Budak Sinugih. Lah dene kula menika diarani wong-wong tangga kanan kiri. Resi Begawan Panca Sekti Gusti Darmoko. Iki Dewa Jagat. Dewa Pertapan apik jenenge. Tur pendhitane ya apik jenenge. Nggih wong kaya kula. Kula tak sanggup biak-biakan. Lah siji kok ngubahno Rewanda Seta boneng kula menika Dwi Jawara iki Dwi Jawara nggih oh ya santor kakawula ngene ya Samorsi aku njaluk tulung mongko sujine pandhita kok remen tetulung padha padane urip iku sujine pandhita. Lah dene mau siramu kersa nulungi karo aku. Lah kersa sih. Wong nggih iki kula niku kersa kemawon. Tapi tiyang tetulung niku mesti wonten pamriye lho Gusti. Maksude jadi menapa tiyang tetulung mboten enten pamriye iku kok kawan. Tegesipun borok. Ngomonge mboten enten pamriye mboten enten. Tapi lebet ati niku sakukuhe babasane enten Gusti Dewa Jagat. Wong ngejogo pendhitane nggih wong kanca kula, wong kanca kekean biyen. Sapu biak-biak iku. Sing dadi pamrihmu apa? Kula kepengin manggen wonten ing Ratu Ngamarta. Wah, cocok kuwi. Dene iki dinomrego Kraton Ngamarta dinggoni swijining ratu raksasa. Pandhitane iku golongit, satriya-satriyane golongit. Menawa siramu bandung ngrampungi perkara ana ing Kraton Ngamarta, negara Ngamarta tak paringna siramu. Bone nggih Gusti nanging sauntara niku kula wonten ngriki mawon. Ingkang ngrampungi abdi kinasih kula Dwi Jawara. Dwi Jawara bone nggih Pandhe Rama. Rampungono ana ing negara Ngamarta swami watu kanten pinacap kok pungakamu.
Panjenengan ingkang rumiyin Gusti kula tengiriki mawon ngerantos napa ingkang prasaja yen pun karya Dwi Jawa rampung kono iki negara Ngawarta Batu Kandung pinarak Gusti. Resi Begawan Pondoseki Sedhaket asta Tunggal memuji dhateng Gusti ingkang akarya jagat anggone mertapa kirang langkung 40 dina 40 bengi boten dahar boten ngunjuk boten sae sedya nanuwun dhateng Gusti ingkang akarya jagat sumuduna Pemuruna waktu manggono ana ing kraton Ngamarta sanalika kantonane Sanghyang Girinata ngandhapaken wahyu Purbakayun manjing dhateng Aga anggane Panca Sejati sanalika luar wusanane Badar para Pandhawa. Jaramu sapa? Ya aku Bambang Surya Dadari. Disenggrang pandhita saka Nyawaru Langit, Resi Begawan Purnadewa. Panjenengan aku. Lho Gusti. Kula nyuwun bab samudra pangarsama Gusti. Iki diletak pasrahno karo jaramu ya ana ya. Aku tak balik menyang ing kahyangan. Mergo aku rumangsa bungah menawa siramu iki dina sedya ngrampungi ana ing kraton Ngamarta. Aku tak balik menyang kahyangan. Tanane Sang Bambang Surya Dadari. Kedadosane sukmane Pandhu Dewanata. Sanalika kantenaning Wasudya wangsa dhateng ing lebeting kasuwargan Pandhu Dewanata bae.
Kira mukir, kiramu gelem balik nyang kubur gulung siem tak ora. Lah dene menawa siang tetep maksa ana raga rong perkara. Yaiku Bathara Kala karo Dasamuka. Masak nalika Dasamuka loncat saking raga madeg debedek kabur. Dan sebetaken kalian Dwi Jawa dados kalih Dasamuka kalian Bathara Kala sanalika Dwi Jawa dados Gatotkaca bangsa dados ing kahyanan Randu Pitu. Resi Begawan Durasasa mandeng dhateng ing Sri Kresna. Sri Kresna nglepasaken pusaka cakra inggil kalunjak andhak kadodoni tamen ibadah sanalika ilang sipate Durasasa badhar betahi durga lan sanjang Girinata.
madang alam keperamenya wancini rosang bagas Yo Yai sing ngaji boten kados kadosa panjenengan dalem. Nyawiji Sudara panjenengan dalem para Pandhawa. Mertawi wonten Dematakan budak sinungging gayuh anugrahipun dewa. Nurunaken wahyu purba kayun menika. Sampun dumawah wonten Pandhawa. Mugi Yai wahyu menika sumrambah dhateng keluarga-keluargane Bapak Lurah. Dene sampun manjing dhateng keluarga-keluarganipun Bapak Lurah sumrambah dhateng desanipun sumadosa ayem jenjem boten wonten sambi kala menapa-napa. Adisena yo. Sesenono yo Ding yo. Yo. Dedang kakakku ndak seseni apa sing dadi ucapmu. Semar diko danyane Pandhawa kudu nyeseni. Wis tak kendhamu. Nuwun inggih Kakang Nalendra suami panjenengan dalem kuaturi dhateng ing wonten negari Ngamarta sakwetawis ben. Nuwun inggih Yai. Oh iya. Para Pandhawa sampun nempal dados satunggal. Dening sampun nrami wahyu purba kayun. Sumrambah dhateng keluarga-keluarganipun Bapak Lurah. Sumrambah dhateng sekaing masyarakat wonten dusun mriki. Sami wulujan slamet boten wonten sambe kala menapa-napa. Dipun sekseni dinten 7 Pekenan Garsa Wekasa slamet. Slamet to ingkang nanggap napa ingkang dipun tanggap. Slamet to pamiyarsa sedaya. Sanalika wonten kasinaran Tirta Pertanda kaya ana Andrawina bujana panutuping kekayon.